lagumu apa? Bawang merah. Oh berarti bukan. Siap. Mbak Vivi. Oh, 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 oh. Fatma. Bubusnya langsung. Mau nyanyi pepindir apa-apa dek? Ini tadi ada request. Apa mau dek? Jangan ingat-ingatan. Ya ditunggu. Sambutlah kedatangan prinsesnya dari Krida Muda Soto Panjeruk yang bernama Mbak Fatma. Bubusnya langsung. Karo Mak Epo karo Mbak Asia. Duet sinten Pak? Matur sembah suwun. Matur suwun. Jenengan ajeng diet duet Pak. Monggo. Suwun nggih Bu. Matur suwun Mas Ganjar. Matur suwun. Ayo Mbak Fatma. Krida Muda Soto Panjeruk. Risna Audio. Juga ada Ganjar Channel. Iyo. Iyo. Matur sembah suwun kagem Bapak Supati. Bu Rosmi matur sembah suwun nggih.
gawe loro atimu. Iya. Matur sembah suwun kagem Bapak Supati kalian Bu Rusmi. Mugi-mugi berkah selalu. Mak. Jebul sik nyawerengi Pak Supati lho, Mak. Papa. Papa. Kamu urip napa? Sapa nak sing nyawerno? Bapak Supati. Lah mau sing maju rene mangapane Pak Supati mau yo maringi dhuwit lho, Nduk, alhamdulillah. Injih, Mak. Bojo loro, Mak. Bojo loro. Boleh. Bojo loro. Injih, Mak. Oke, boleh. Bu Rosmi nggih niku, Mak.